Mandul kegandulan tanpa ganjengan candrane yayah tawon balu. Ya iku kang aran payudara bisa gumantung tanpa jendelan. Kembar kanan kiri nyengkir gading sajeruk mojo gedene. Lamun dinulun jegumu candrane yayah hartoko amping-ampingan. Yekti payudara mapan kaya aning jagat. Senadyan to bunder tanpa gumlundung. Senadyan to kaya gunung nanging datan mawa kukus apa maneh lamun dinulun jegumu candrane yayah hartoko amping-ampingan. Yekti payudara mapan kaya aning jagat. DJ Rizky Irfananda, White 69 Project. Mandul ganjengan candrane yayah tawon balu. Ya iku kang aran payudara bisa kebantung tanpa jendelan. Kembar kanan kiri nyengkir gading sajeruk mojo gedene. Lamun dinulun jegumu candrane yayah hartoko amping-ampingan. Yekti payudara mapan kaya aning jagat. Senadyan to bunder tanpa gumlundung. Senadyan to kaya gunung nanging datan mawa kukus apa maneh Mandul kegandulan tanpa ganjengan. DJ Rizky Irfananda, White 69 Project. Mandul ganjengan candrane yayah tawon balu. Ya iku kang aran payudara bisa kebantung tanpa jendelan. Kembar kanan kiri nyengkir gading sajeruk mojo gedene. Lamun dinulun jegumu candrane yayah hartoko amping-ampingan. Yekti payudara mapan kaya aning jagat. Senadyan to bunder tanpa gumlundung. Senadyan to kaya gunung nanging datan mawa kukus apa maneh Mandul kegandulan tanpa ganjengan.